Sarto hartane wong lumaksana sulae trasing karso mamayu hayune praja ya kuones tejo terta ibu parti
Matur sembah nuwun jajaran tokoh masyarakat dipun dampingi para tokoh-tokoh penggemar tayub. Monggo dilanjut. Aduh, rambak Mbak Kiki. Aduh, aduh rampe. Aduh, rambak Dek Iva. Aduh, aduh rampe kalambina. Cek potena tuan dokter capena poten. Ah,
aduh aduh rampe aduh rampale aduh rampe tersampang ke rumah sakit tuan dokter capek lapor. Ayo jalan jalan jalan. Ayo jalan-jalan tretan CTJ ya. Aduh rampak le, aduh rambe, aduh rampak le, aduh lambe. Di kanapa sik tumpaan numpak becak adek kodungan. Jroning atiku sesatine buku kodomu arasana citra barangone atiku sesatine aku rosiramu aku ngerti artimu ning wis mestine aku jodohmu pancen rasa kari rasa kudu lilo gonmu trimo nilai aku nyanding suwi bisa nyawa seloku rabas mili ana pipi aku bisa kata ditundueni woyongku ambara ing awang-awang tanpa bisa nyandeng aku wong bisa nyawa. Ora ketemu ke hatiku tunggu suaramu bisa eling aku mung sliramu. aku ngerti atimu ning wis mestine aku jodohmu pancen rasa kari rasa kudu lilo gonmu trimo nilakno aku nyanding priya Woyongku ngelayung ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyandeng aku wong bisa nyawa. Tumetes eloku terus mili ana pipi apa tresno iki pancen atiku duweni.
Sun angen-angen yo sampe mendem isun iben-iben Kota Batu, kota pariwisata, katon neglo biru gunung Arjuna, katon atoh, katon gunung Semeru, kota kowe hamelu
Masih
adik-adik Sinoman kopi kangge panjak ditransfer ten nginggil wedang kopi. Saben dino rasane ra karuan. Ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Goyang. Cintaku mbok yo sampun lenesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu emang keras bagusmu nek beda karo atimu rungono omongan manismu ayo do sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumalang ana dina liyane bakal tak Ayo Cak Dwi, panitia nyawer. Tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah Pak Gendut, aku ayo bakal Pak Gendut munggah pisan joget karo Cak Dwi. Mandua, matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Gusti Laras, gaya dah. Sampai bawah, sampai Cintaku mbok ya sampun lenesu nesu kabeh iso rasa kutuk emanen paras bagusmu nek beda karo atimu rungono tembangan manismu sayang ngapuntene saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumalang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane sikap tresnaku ora bakal luntur sayang senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine Ya, buwo nyawer. aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina Nggih, matur nuwun dumateng ibu-ibu Mama Mia, ugi ibu-ibu tim penggerak PKK saking masing-masing RT, ugi adik-adik Karang Taruni. Penghormatan sajenipun nggih menika tasik ibu-ibu Mama Mia. Nggih menika RT 3 Sekawan Gangsal 6. RT Sekawan, RT Gangsal, RT 6. RT Sekawan dipunawali nggih menika Ibu Maji. RT Gangsal Ibu Sunriyadi utawi Ibu Jumailah. RT 6 Ibu Sukiran utawi Ibu Partiwi. Monggo saking masing-masing RT papat 5 6.
Untuk Mas Masinoman kopinya ditransfer ke atas panggung. Eman tenan kok yo eling sampan semono aku isi tresno yen dipisahno nanging merasukan sing kepacut pancen wong tuwa ayo padha ndedonga mugi gedhe yen Wong demenan ake macem cerita ramalan
ingsun impen impenan Engko mabar busana gelar Mahamantri putri kinase ratu irlaga kang kawiji sanyata merati dewi kili suci sanyata merati dewi kili suci putri kahuripan Mahesa Sura kejajar saking bertapan wong pengen bisa nampa manising katresnan wong pengen bisa nampa manising katresnan reka doyone dewi kili suci dudu indahing tresno kadhen maringi wong ora gunung watu kang agawe pati mahes sirna sirna gawe laran ing ati rasa ketung Dewi kili suci anak ketrone kumo Selo mangleng dadi apane tapa brata Ada mantep muni rasika sanyata Yo kang madangi sulut ati iki komo terangi ati kang ana terantang kepilu padang Lirika angdampingi sepi ati iki sing leren-leren sing posen-posen gandrungi wala sing ati ulang dadi saksi isi hati nyanding welas riko angene sing kira-kira ini riko handa ini sepi ati iki sing leren-leren sing posen-posen kandrungi melasi hati Ras pelo padete barang yo gendinge ijo-ijo kasembon Kabupaten Malang Lor kulon papane kutha ing papan pawiatan luhur srana pendidikan lan maneka warna kudu industri lan pariwisata wis kondang kalogo kutha Malang laras pelok padate barang yo gendinge ijo-ijo kasembon Kabupaten Malang Lor Kolon Parnai Kutane papat
pamri kang luhur nyata pendidikan lang maneka warna kota industri lan pariwisata wis kondang kalaka duda malang. Matur suwun, terima kasih Mama Mia. Nggih, ngoten panuwun dumateng ibu-ibu Mama Mia, ibu-ibu tim penggerak PKK saking RT sekawan gangsal 6 sampun paripurno.